Al-Fatihah. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Mab'ats Sadis. Itu bukan. Madza yajibu lil anbiya. Bismillahirrahmanirrahim. Sin soal madza yajibu lil anbiya. Alaihimus sholatu wassalam. Ma utaw madza utawi apa? Madza utawi apa iku wajib wajib lil anbiya'i. Kedue pira-pira para nabi alaihimus sholatu wassalam. Jim jawab yajibu wajib lil anbiya'i kedue piro-piro nabi alaihimus sholatu wassalam. Apa sing wajib apa arba'u sifatin papat piro-piro sifat. Apa arba'u sifatin papat piro-piro sifat. Wahia utawi arba'iku as-sidqu sifat temen. Wal amanatu lan sifat amanat, wat tablighu lan sifat tablighu sidku iki temen, amanah iki kena dipercaya, wat tablighu nekake risalah atau menyampaikan wahyu. Wal faqanatu lan pinter utawa cerdas. Raono ceritane nabi ku bodoh, nabi yo kabeh cerdas. Wa makna sidqi utawi maknane sidik fi haqqihim ing dalem hake ambiya iku kaunu khabarihim onone khabare onone khabare ambiya iku mutabiqan kang nocoki. Iku mutabiqan kang nocoki lil waqi'i maring kenyataane. Lil waqi'i maring kenyataane. Wa nafsil amri lan kahanane perkara. Fala yasduru mukora metu minhum saking ambiya apa kadibun sifat goro. Aslan lawan babar pisan. Thank you.
Thank you.
Allah. Sampai mana tadi? Ya Allah. Sampai mana, Dok? Wa makna al-amanati utawi maknane amanah. Insyaallah. Wa makna al-amanati utawi maknane amanah. Fi haqqihim ing dalem hake ambiya iku kaunu. Iku kaunu zahirihim. Anane pira-pira zahire ambiya. Anane pira-pira zahire ambiya. Wa bawatinihim lan biro-biro batine anbiya lan biro-biro batine anbiya iku mahfuzatan den reksa iku mahfuzatan den reksa minal wuku'i saking tumibo fima ing dalem barang la yurdha kang ora den la yurdha kang ora ngridhoake apa ma layurdi kang orang ridho ake opo ma layurdi kang orang ridho ake opo ma al-haqqa ing Allah kang hak al-haqqa ing Allah kang hak alladhi istofahum ala sa'iril halki alladhi rupanidat alladhi rupanidat istofahum kang wis milih sapa alladzi ing anbiya. Kang wis milih sapa alladzi ing anbiya. Ala sairil khalqi ngatasé sekerine makhluk. Ngatasé sekerine makhluk. Wa ma'na tablighi utawi maknane tabligh. Iku kaunuhum onone ambiya iku kaunum onon ambiya iku bayanu podo njelasake sopo ambiya linasi maring manungsa kulama ing sekabiane perkoro kulama ing sekabiane perkoro amarohum kang perintah ing ambiya kang perintah ing ambiya sapa Allahu Gusti Allah sapa Allahu Gusti Allah bibayanihi kelawan jelasake ma ahsana bayanin kelawan luih bagus-baguse jelasake kelawan luih bagus-baguse jelasake falam yaktumu mongko ojo ngumpetake utawa orang ngumpetake sapa ambiya falam yaktumu mongko orang ngumpetake sapa ambiya mindalika saking mengkono-mengkono kullama amarahumullah orang ngumpetake syai'an ing suwiji-wiji. Wa ma'nal fatonati utawi maknane fatonah iku kaunuhum onone ambiya iku akmalal khalqi luwe sempurnane makhluk fin nabahati ing dalem elingane wal fahmi lan fahami wal fahmi lan fahami kewajiban atau sesuatu yang wajib ada pada diri Nabi itu ada empat yajibu lil anbiya alaihimus sholatu wassalam arba'u sifatin jadi ada empat sifat yang wajib ada pada diri Nabi atau sifat wajibnya para rasul itu ada empat. Yang pertama siddiq, siddiq itu jujur. Gak ada nabi ngapusi wong.
wal amanatu dan bisa dipercaya atau amanah. Nabi siapapun, rasul siapapun. Kemudian yang nomor tiga, tabligh. Tabligh itu menyampaikan apa yang diberikan kabar oleh Allah. Jadi kabar dari Allah bentuk apapun disampaikan, atau biasa kita sebut biasanya menyampaikan wahyu. Wal fatonah, yang terakhir fatonah, cerdas. Cerdas, Nabi kabeh cerdas. Lah kalau Nabi Musa cerdas apa enggak? Ya cerdas, meskipun ketika disuruh memilih memakan antara apa? Bara api sama roti. Nabi Musa milih roti. Karena Nabi Musa itu cerdas, Nabi kok. Nabi pasti cerdas. Lah kok ternyata yang dimakan mowo atau bara api? Ya karena diarahkan oleh malaikat Jibril. Jadi pinter teman-teman. Terus makna sidik itu apa? Arti sidik dalam kewajiban ada pada diri Rasul itu apa? Wa makna sidqi fi haqqihim qawlu khabarihim mutabiqan lil waqi'. Sidik itu adalah adanya kabar yang diberikan oleh para nabi itu sesuai dengan kenyataan. Jadi apa yang dikhabarkan pasti benar adanya. Kalau kabarnya kita manusia biasa kan ya kadangkala bisa saja benar, ya bisa saja salah. Tapi ini Kanjeng Nabi sing ngabari iku pasti apa? Pasti benar. Para nabi pasti benar. Wa ma'nal amanah. Ma'nal amanah itu apa? Amanah. Yang kedua tadi amanah. Kaunu dhahirihim wa bawatinihim mahfuzatun. Mahfuzatan minal wuku'i fi ma la yurdi al-haqqa. Amanah itu adalah zahir batinnya para nabi itu direksa, dijogo dari sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah. Dari sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah. Jadi kabeh iku ya pasti diridhoi. Nah, itu amanah. Wa makna tabligh qanuhum bayi yanurin nas kullama amaruhum bibayanihi. Tabligh itu apa? Tabligh itu adalah menyampaikan apapun yang diberikan oleh Allah kepada manusia tanpa disembunyikan sama sekali. Falam yaktumu min dhalika syai'an. Wa ma'nal faqonah, sementara makna cerdas atau fatonah, yakni kaunuhum akmalul halqi fin nabahah, para nabi itu adalah lebih sempurnanya makhluk di dalam ingatan dan dalam pemahaman. Iku para nabi. Ya ingatannya ya kuat, pemahamannya ya kuat. Iku nabi. Makanya disebut fatonah. Pohon rada banter iki. Iki kudu entuk pirang lembar wingi? 5 ya. Oh, 3. Iku rung entuk sak lembar. Saiki wis jam 10 kurang.
telung menit. Sin soal madza yastahilu alal anbiya'i madza utawi apa iku yastahilu muhal apa dha alal anbiya'i ngatasé pira-pira nabi alaihi wassalatu wassalam. Jim jawab yastahilu muhal alal anbiya'i ngatasé pira-pira nabi alaihi wassalatu wassalam apa arba'u sifatin papat pira-pira sifat. Wa hiya utawi arba'iku al-kadhibu ghurah wal 'isyanu wal 'isyanu lan duraka wal kitmanu lan ngumpetake risalah wal ghaflatu lan lali wa kadzalika lan hale kaya mengkono-mengkono ya Allah yastahilu yastahilu muhal alaihi ing atase para nabi apa kullu sifatin saben-saben sifat tu'adda kang den wilang-wilang apa sifat tu'addu kang den wilang-wilang apa sifat aindan nasi ing dalem mungguhe manusa minal uyubi ing setengah saking pira-pira celo ing setengah saking pira-pira celo wa illam takun senajan ora ana apa sifat senajan ora ana apa sifat iku minad dzunubi saking pira-pira dosa kadana atil hirfati kaya asore pekerjaan kaya asore pekerjaan awin nasabi utawa nasab autunafi utawa nafi'ake apa sifat hikmatal bi'tati ing hikmae den utus hikmatal bi'tati ing hikmae den utus kasomami kaya budek wal bakhamilan bisu sin soal idza kana ing dalem nalikane ana palis yanu duraka iku mustahilan kang muhal fi haqqil anbiya ing dalem hake pira-pira nabi alaihi wassalatu wassalam fa kaifa mongko iku hale kaya apa fa kaifa mongko iku hale kaya apa ya Allah akala dahar sapa adamu Nabi Adam minasyajarati saking wit allati rupane syajarah nuhia kang dicegah apa Adam anha saking syajarah anha saking syajarah. Jim jawab inna adama teman setune Nabi Adam alaihi salam iku akala mangan sapa Nabi Adam minasyajarati saking wit allati rupane syajarah nuhia kang din larang kang den larang sapa Nabi Adam anha sange sajarah bitorikin nisyani kelawan dalan lali lawan dalan lali kala dawuh sapa Gusti Allah Taala walaqad ahidna ila adama min qablu panasia walam najid lahu azma walaqad ahidna yakti teman-teman janji sapa Yesus yakti teman-teman janji sapa isun ila adama marang Nabi Adam yang qablu sangking sak durunge mangan sajarah sangi sak durunge maem sajarah fanasianu lilali sapa Adam walam najid lan ora nemu sapa isun lahu maring Adam azman ing sejo azman ing sejo. Wanasi utai wong kang lali ku gairu asin ora duroko walam ahadin lan ora denta terapi wama nisbatun isyani anapun utawi nisbatake duroko ilaihi marang Adam fiqalihi ta'ala ing dalem dawe gusnya Allah ta'ala rupani wa'asa Adamu rabbahu faghwa wa asolan duraka sapa adamu Nabi Adam rabbahu ing pangerane Nabi Adam fa ghwanul lacut sapa Nabi Adam thumma jatabahu nuli milih sapa Adam thumma jatabahu nuli milih ing Adam sapa rabbuhu pangerane Adam fatabanuli nrimo taubat sapa rabb alaihi ing atase Adam wahad lanutuhake sapa rob lanutuhake sapa rob palis sunduri
Ayo seduri mongko iku krono metune rupane fali suduri suratil mukhalafati lan iku krono metune rupane nulayani metune rupane nulayani anhu sangking Adam binaan krono jenengake ala nisyani ngatasi lali annasi kang cukul an adami tahafudhi sangking ora onone ngreksos sangking ora onone ngrekso atami kang sempurna minhu sangking Adam wal mukhalafatu utawi nulayani allati tasduru kang metu apa mukhalafah allati tasduru kang metu apa mukhalafah nisyanan krono lali la tu'addu ora den wilang-wilang apa nisyan fi haqqin nasi ing dalem hake menuso to wong kang lali fi haqqin nasi ing dalem hake wong kang lali isyanan ing aran duroko wa uddat landin wilang-wilang ya Allah wa uddat landin wilang-wilang apa mukhalafah maksiatan ing maksiat fi haqqi Adam ing dalam haqqi Nabi Adam nadhran krono ningali nadhran krono ningali li syarafi rutbatihi marang mulyane derajate Nabi Adam marang mulyane derajate Nabi Adam wa idzami manzilatihi lan agunge derajate Nabi Adam agunge derajate Nabi Adam wal khata'u utawi luput asghiru kang cilik iku yusta'dhamu den wilang-wilang agung minal kabiri saking wong kang agung wa amma mu'akhidatul maula anapun utawi oleh natrapi Allah kang dadi bendoro anapun oleh natrapi Allah kang dadi bendoro subhanahu wa ta'ala li Adam marang Nabi Adam ala dalika ing atase mengkono-mengkono ngopo ta khata asghir bi ihbatihi kelawan ngedunake Nabi Adam ila hadhihi diari marang iki-iki dunya marang iki-iki dunya fadirahu adamalan Allah ngakune Nabi Adam bidzanbi kelawan dosa lan ngakoni sapa Nabi Adam bidzanbi kelawan dosa wa mutabaratuhu lan olehe netepi Nabi Adam lan olehe netepi Nabi Adam alal istighfar ing atase istighfar istighfar iki nyuwun ngapura alal istighfar ing atase nyuwun ngapura fa dzalika mongko utawi mengkono-mengkono mu'akhadah ikuli tazdada supaya tambah-tambah apa darajatuhu derajate Adam tambah uluwan ing luhure watawabuhulan ganjarane Nabi Adam ya Allah wajruhu tegese ganjarane Adam numuwan kelawan mundak-mundak temenan kelawan mundak-mundak temenan mayuqasulan den kiasake ala dhalika ingatase mengkono-mengkono tazdad apa ma perkara yun sabu kang den tekake apa mali sairil ambiya imarang sekerina piro-piro nabi minat dunubi sangking piro-piro dusho wal ma'asilan piro-piro maksiat fa innaha mongko teman setuhune dhunub iku dhunubun pira-pira dosa bil idhofati kelawan den sandeake ila uluwi manasibihim marang luhure derajate ambiya marang luhure derajate ambiya wa ma'asin lan pira-pira
maksiat bin nisbati kelawan den bangsa ake ila kamali ta'atihi maring sempurnane ta'ati ambiya marang sempurnane ta'ati ambiya li'anna haqrona teman setuhune ambiya Allah. Enelane para sampean. Ada laknya. La annaha ngono. Mana ya? La annaha ora teman setuhune dzunub. Iku kadzunubi ghairihim kaya pira-pira. Liya kaya pira-pira dosane liyane ambiya. Kaya pira-pira dosane. Liyane ambiya wa ma'asihim lan pira-pira maksiate ghair lianna karena teman setune dzunubi ku sadiratun kang metu minhum sanging ambiya alaihi musallatu wassalam. Ya Allah, imma ala tariqit ta'awuri ono kalane ngatase dalan merdi-merdi nakwini ana kalane ngatasé dalan merdi-merdi nakwili aw ala qariqi sahwi utawa ing ngatasé dalan lali utawa ing ngatasé dalan lali wa adami ta'ammudilan ora anane nejo wa ma'tirafuhum ana pun utawi ngakune ambiya biha kelawan dzunub wastighfaruhum lan oleh nyuwun ngapura ambiya minha sangking dhunub iku fali ziyadati ma'rifatihim krono tambahe ma'rifati ambiya bimaulahum kelawan bendorone ambiya wasyiddati waru'ihim lan bangete ngereksone ambiya bangete ngreksane ambiya wa taqwahum lan takwane ambiya wal yazdadulan supaya tambah sapa ambiya apane ajron ganjarane wa qurbatan lan wa qurbatan lan parke marang Allah wa uluwan lan luhure ya luhure fi darajati ing dalem derajat warutbati lan pangkat
Ada semuanya ada ya. Oh. Gak kuat, Fit. Ya Allah, mada. Mana ini ya? Mada. Ah. Utawi apa iku ya juzu wenang? Iku ya juzu wenang fi haqqil anbiya ing dalem hake piro-piro nabi. Alaihimus salam. Jawab ya juzuna alal anbiya'i ngatase piro-piro nabi alaihim salam apa wuku'ul a'radi tumibone piro-piro perkara kang anyar tumibone piro-piro perkara kang anyar ya Allah al-bashariyati kang bangsa manusa allati rupane akrad la tuati kang ora nekake apa allati ila naqsin maring sifat kurang fi maratibihim ing dalem pira-pira pangkate ambiya al-aliyati kang luhur al-aqli kaya dahar pasyurbi lan ngunjuk kan minum wal ju'i lan luwe wal 'atsi lan ngelak wa tira'il harrilan anyar tekone panas wal bardi lan adem wa ta'abilan kangelan wa ta'abilan kangelan wa rohatilan kepenak wa rohatilan kepenak wal marodilan gerah ki sakit wa sihatilan sehat wa mithlu dhalika lan iku madani mengkono-mengkono al-aqlu at-tijaratu utawi dagang at-tijaratu utawi dagang wal ikhtirafu lan nyambut gawe wal ikhtirafu lan nyambut gawe bi khirfatin kelawan penggawean siji kelawan penggawean siji minal khirofi saking piro-piro penggawean allati rupane al khirof laisat kang ora ono po allati laisat kang ora ono po allati iku daniyatan asor iku daniyatan asor li'annahum krono teman setune ambiya iku basarun menuso iku basarun menuso ya juzu kang menang alaihim ingatase ambiya alaihim ingatase ambiya opoma perkor ya juzu kang menang opoma ya juzu kang menang opoma alal basyari ngatase menuso mimma nyatane
barang. Mima nyatane barang layu adi kang. Ora nekake apa ma. Layu adi kang ora nekake apa ma. Ila naqsin maring sifat kurang. Ila naqsin maring sifat kurang. Maring sifat sudo atau kurang. Kalau tadi sifat wajibnya, terus sifat muhal atau sifat yang tidak mungkin ada pada diri Nabi, ya, kebalikannya ada empat. Kebalikan dari empat itu, empat sifat wajib itu berarti muhal atau mustahil atau tidak mungkin adanya sifat tersebut pada diri para nabi. Apa saja? Yang pertama sifat kadzib, bohong, dusta, pembohong itu tidak ada pada diri nabi. Yang kedua isyan. Isyan itu apa? Isyan itu duroko. Kidzib itu kebalikan daripada sidik atau lawan dari sidik. Isyan atau khianat ini kebalikan daripada amanah. Jadi Nabi kok khianat atau tidak dipercaya atau isyan, tidak mungkin. Wal kitman nomor tiga, kitman ini lawan dari tabligh. Wal khotonah lawannya adalah ghaflah, gampang lupa atau bodoh, baladah. Semua itu mustahil ada pada diri Nabi. Karena itu akan menjadi aib untuk para nabi. Ya kalau kita manusia biasa ya lupa ya biasa. Tapi nabi itu pilihan. Pilihan Allah, maka memiliki empat sifat wajib dan juga wajib atau muhal adanya empat sifat itu, sifat kebalikan daripada sifat wajib itu tidak mungkin adanya. Lantas kalau ada pertanyaan soalnya, idza kana al-isyan mustahilan fi haqqil anbiya alaihi salatu wassalam fa kaifa akala Adam minasyajara ila nuhya anha. Kalau memang para nabi itu tidak akan isyan, tidak akan durhaka, lantas kenapa Nabi Adam alaihi salam itu melakukan kesalahan atau melanggar sesuatu yang dilarang oleh Allah? Kenapa? Jawabannya, inna Adam alaihi salam akala minasyajara allati nuhiya anha bitariqin nisyan. Nabi Adam alaihi salam ketika memakan buah yang dilarang oleh Allah itu dalam keadaan lupa. Dalam keadaan lupa. Sebagaimana firman Allah, walaqad ahidna ila Adam min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Jadi Allah itu tidak menemukan pada diri Nabi Adam azm. Azm itu sebuah tujuan untuk memakan itu. Jadi benar-benar lali, benar-benar lupa. Wanasi ghairu asin, sementara orang yang lupa itu tidak disebut dengan durhaka, tidak disebut dengan kemaksiatan. Orang yang lupa itu
enggak maksiat. Puasa siang hari makan. Tapi krono lali, enggak apa-apa, enggak maksiat wong jenenge lali. Ma'am warak alhamdulillah. Enak sing ngelikke kanca dilo, sampean apa gak puasa iku lho ulan puasa. Jadi kalau lupa itu tidak apa-apa. Wa amma nisbatul isyan ilaihi fi qawlihi ta'ala, lantas Nabi Adam dinisbatkan sebagai orang yang maksiat kepada Allah sebagaimana dalam firman Allah, wa asa wa asa Adam rabbahu fahuwa thumma jatabahu rabbuhu fataba alaihi wa huwa, diibaratkan maksiat kepada Allah, kemudian Nabi Adam bertaubat kepada Allah dan Allah menerima taubatnya. Fali suduri suratil mukhalafa anhu binaan ala nisan annasian adami tahaffud atami minhu. Iki kok ujiannya anu ayo. Mulai apa ya? Al-mab'atsir rabbi. Sampai sampai ini tadi kebanyakan enggak? Sifat wajib. Apa kurang? Berarti sampai mabahas khamis. Sampai ini saja ya, sampai tekan apa mau. Sifat muhale para nabi. Dari mulai mab'atsur rabi' sampai sifat muhale para nabi. Jadi kau mulai ini. Inna Adam alaihi salam akala minas syajarah wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.